meja kelima jumeneng sampure monggo. Iya, alusan. Ya ono. Gelo Mas satu ae yo. Lagu gelo. Ayo Mbak. Usia cuma angka. Nggih. Derek tetepangan Bu namine sinten jenengan? Kula Ibu Muntiani. Ibu sinten? Muntiani. Muntiani, Masya Allah. Lah kok Mijil tasih saking pundi dua, Bu? Ibu mijil saking pundi? Mijil saking pundi Bu? Saking Gandusari. Gandusari. Masya Allah. Niki mau kalih sinten? Kula piyambak. Piyambak. Ya Allah, lah kok kuwendel ta Bu? Kok tak barengi ya? Oh nggih, panjenengan pundi? Sing penting yang kuyung karo rukun budaya Bu. Ayo Mas, musik Sumangga. Yo selak wengi ya Mas yo. Wengi ya. Oke. Gelo. Oke. Nah wis janenane wis tak apa-apa ya. Atuh-atuh nggak ada sari. Tadi maju Bu monggo. Mriki Bu. Mong nuruti karepe ati. Ngono ya. Bareng saiki katamu kowe lunga ninggalake aku kaya sinendal atiku. Nelasi pipiku Yen pancene ora tresna kok ya kandha kaya ngene lelakonku biyen ngopo kok dadak ketemu yen pancene ditinggalke gawe gelo hati sak lawas ya
bareng saiki katamu kowe lunga ninggalake aku kaya sinendal atiku lodo metis nelesi pipiku pancene ora tresna baya kanca sing tresna gawe gelo hati salawase matur suwun dumateng piyantun saking Gandusari. Nah, ingkang sampun kersa nyuwanten suaranipun nggih. matur nuwun nggih Bu. Ya, usia cuma angka. Ya, kaya sinandal atiku tumetes pipiku yen pancene ora tresna mbak ya kandu pancene ditinggalne gawe gelo hati salawase